الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا وضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ya, ingkang nembe kita kumandhangaken iki wau suwarike haji ayat kalau ini nerangno wong kafir nang dunya niku nganggep rumangsane akhirat iku ya kaya nang dunya iki. Setiap problematika, setiap ruwet iku iso diukur nganggo dunya, nganggo anak utawa bondo. Jadi pikirannya tapi mati. Nah, terus segalanya bisa diukur dengan bondo utawa nganggo jonggol anake. Biasanya kekonan itu nyolah waktu nabi dihukum sokol bondo sing akeh beres. Utawa aku nabi di tekan nabi dituntut anakku geng-geng, anakku pangkat anakku sugih beres kok mesti rasih dadi hukum tenan dunia kan ngoten. Kowe bisa diatur dengan duit dan dengan ngandalno posisine keluargane utawa anake. Mula ditolak nang ayat ini kok innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Enggak ngaruh rakyat gunane bondone anake sing bugul-bugul keluargane sing hurtu-hurtu ora ana gunane lan tughni anhum minallahi syai'a wa ulaika ashabun fiha khalidun. Iku sebab tumune ayat niku wingi ngoten mergo wong remong-remong aku coba nabi rokok tak songkol malaikat Muhammad goblok wong kafir iku goblok. Lah iku omongan kafir wong Yahudi lan wong munafik. Wong saiki kadang kala nek peteng atine wis ora kedas gaya iku ya ngoten. Malah nang neraka somben balane akeh malah wong ayu-ayu kok. Aku sampeyan rokok tukang gawe sumur tak gaekno sumur dhewe kok ben adem lho goblok masane rokok kaya nang swarga iki. Lah tenan rokok iku ora ana omben-ombenan, ora ana panganan kejaba omben-ombenan banyu sing mulat-mulat lan
nanah wong sing mubal nanah wong iku nanah sing campur cedak niku duduk panas mubal la ya unabiha bardan wala syaraba illa mimawal mustaqon iku nek surah An-Naba awal juz aman itu wong ahli neraka iku bakal ngincipi ngantuk bardan yang iku maknane ngantuk adem tapi sing iso nangkakno ngantuk ojone turu ngantuk wae gak tau nang neraka niku wala syahawatan yang orang rasakno omben-omben ilahami man wawasa kok kejaba banyu sing mulat-mulat wanang asing mubal-mubal terus piye wong kafir nek ning dunyane seneng sedekah jeneng jaya ayat ini nerangno perbuatane apik wong kafir ning dunya iku kaya dene wong nandur wis nandure ngawur ora nganggo pakem cara wong kene nek ketiga ngerak dadak nandur kangkung utawa bayam jaman rong enekan lho dijarani jaman rong enek sipel utawa nandur rambanan sing butuh banyu utawa nandur pari jaman sing digo ngerak wis ngawur diterak angin sing panas saya obong utawa musuh madu-maduman nang doa dadak ijen jagung utawa ijen timun utawa ijen apa-apa sing rasane banyu malah terus diterak badhe angin sing banget ademe sirun niku maknane iso banget panase utawa banget ademe angin sing rusak tandurane mau artinya iki ngamale wong kafir ning dunya iki yaiku sedekah jariah, nyumbang dalan, nyumbang bangunan, nyumbang masjid. Iku kaya dene tanduran sing wis ora pas nandure diterak angin sing panas banter sing ngandung geni utawa ngandung salju. Mergo apa? Iman utawa Islam iku diumpamakno cara wong nang dunya kaya SK kaya SK. Wong iku nek duwe SK misalnya mudin ya SK mudin ngantor orang ngantor jek dihitung bayar mereka duit besulnya duit SK total nah buat bulanan mereka lah tetap digaji mereka duit SK persenangan kata laut nah kalau dia duit SK mengulangi pegawai belempong neng armada timur kono pamane kayak gajian juga gajian. Lah kok sapa sing kon pegawe? Lah aku wangi ngene, wangi usum pelatihan melo. Jogja melo usum nakuti alat kapal yo melo. Lah ya sing ngomong sapa kowe wae SK gak duwe tapi aku pegawe sing ngomong sapa ora ngerti gaji. Lah iman Islami kaya SK. Nah wong duwe SK mlebu waduh kaya blutan gak udut ngono ya nang kono wis nang gak udut apel sedilung dan duduk utawa mudin itu jalan kantor kadang kala ya tenangan ente kadang kala ngopi dan duduk akhir bulan kan tetap digaji mergo duwe SK ya lek iki nek iman lan Islam iki yo ora ibadah terus kadang kala udah dobos yang cakro ada kala ya turu ada kala ya ngangen tok sing penting kan nolong melanggar kan dua SK gaji SK yang melanggar itu dihukum tentara lah dua SK lah melanggar itu dihukum nah sel sini ya karena aku bisa gak situ saya sel pikirin nah tak suku makanya aku meneng-meneng ini aku ngomong bener nah aku nungguin jadi uang ini yang diimanan Islam orang ibadah terus ya pegawai barang yang mangan ini dihitung ganjaran kabeh yang ngeloni buju barang itu itu untuk ganjaran yang berdua iman dan Islam dan yang kafir itu bukan dunia sekali sodakoh utawa wewek utawa nandur keapian yang kono untuk paruh kurang haruh menurut itu sebenarnya udah bakal oleh pembalas terus ditutup ayat ini wa ma'ulama wa tinggal anggusahum dan limun lagi orangnya apa tidak diganjar udah orangnya apa ngawur orang nganggur izin surat izin SK Gula sing gula dunya wong kafir ki ora iman. Cara sedekah orang masjid niate apa?
wong ora iman. Cara sedekah yang anak yatim niate apa wong ora percaya mbek swarga neraka. Ora masuk kaya mau kaya wong melu pejabat ning sekolah utawa nang kantor utawa nang wis ning diwae sing kantor SK. Sing ngakon sapa ora ora iman ae Islam. Lah nek ning dunya niku sing penting nek duit gak ora iso beres. Wa ma'lamu wa tika anfusahum ya'lamun. Iku dhewe sing nang kaya ning awake. Terus ayat niki ya ayyuhalladzina amanu iki wasiat Gusti Allah kanggo wong sing iman, wong sing disayang. Sebab itu turun ngene. Wong-wong para sahabat Ansor lan Muhajirin niku saderenge terutama sahabat Ansor Bani Khosraj lan Bani Aus niku keturunan Yaman. Nalika urung ana Kanjeng Nabi kautus nggih hijrah menyang Madinah. Madinah niku tempat tinggalnya Rasulullah sak sedone. Lahir ning Mekah antarane cara saiki ya kene Jakarta, Mekah Madinah kurang luwih kurang saiki luwih saiki. Lah wong para sahabat Ansor niku mergo maune wis kanca, wis tanggonan ambek wong Yahudi wong kafir, wong munafik sawetara Islam. Bareng wis mlebu Islam, wis ana Islam lan Nabi hijrah ning Madinah. Sebagian sahabat niku ijek bergaul baik penuh sepenuhnya tanpa batas sampai wong kafir Yahudi Nasrani, sehingga sampai hal-hal yang pribadi barang diceritakan, dikandakno, hal-hal yang rahasia tentang agama dikandakno. Mula terus turun perintah rambu-rambu sama Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi melalui ayat niki, di mana ini mungkin lebih diterangkan. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman ya alladzina la tatakhidhu aja padha ndadekake sapa sira kabeh, aja padha ngalap sapa sira kabeh nang iblis paling ngoten. Bitonatan iki nek mano kiai kawane iblis iki rada unik. Bitonatan ing sedulur jaga jero, ngono paling nang iblis. Ing sedulur sing ora wedi. Ing sedulur kang dipercaya. Ana jalan asfiya'a tudli'unahum ala sirrikum asfiya'a dulur sinara wedi sing kok beritahu tudli'unahum ala sirrikum sing kok beberi kowe ngerti rahasia-rahasia. Sapa sing aja kok dadekno sedulur sinara wedi mau min dunikum saking saliyane sira kabeh. Jadi iki kalimate majazi isti'arah. Obyeknya belum dijelaskan secara khusus, ora kudu wong Yahudi tok, ora kudu wong kafir tok, termasuk wong sing beda akidah, beda prinsip, beda keyakinan. Jangan jadikan bitonah. Bitonah niku nek basa Arab ana sing maknai pakaian dalam, ana sing maknai celimut dalam. Kalau bahasa Arab nek istilah batoniyah, batoniyah celimut sing melekat. Tapi yang dimaksud iki sedulur sing njaba jero, arti jabone ya jaba jerone, arti jerone engko terakhir. Layaluna ora lebar-lebar ora leren-leren sapa wong akeh wong kafir sing dimaksud iki Yahudi Nasrani munafik lan liyane. Tapi ta mriki obyeke paling mboten disebutno, mboten disebutno kan jelas. Ora leren-leren kum ing sira kabeh khobalan ing dalem nggawe kerusakan. Wadu padha arep-arep sapa wong kafir
maing barang anitum kang ngrekasake sira kabeh kang rekoso sapa sira kabeh padha badat teman-teman wis cetok wis welo-welo apa albau memungsuhan laku maring sira kabeh min afwalihim saka cangkeme wong kafir min dunikum maulud wa ma'utai barang-barang wa ma'utai barang-barang tukfi kang rahasiake apa suduruhum ati-atine wong kafir iku akbarul luwih gedhe luwih rusak Waktu bayanna teman-teman wis jelasake sapa ingsun Allah lakum ing sira kabeh al ayati ing pira-pira ayat ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ada iku ta'wiluna padha duweni akal kabeh ngene terang ora mudeng ayat ini ngatur ing dalem awake dhewe berinteraksi niku ya bergaul kekancan kalian tiang kafir tiang kafir utawa tiang sing beda keimanane beda akidah niku awake dhewe ra kenek berteman secara utuh lahir batin baik masalah dunia atau masalah akhirat. Nek masalah dunia bergaul dengan kafir iki boten napa-napa. Dalile Kanjeng Nabi iku duwe sawah terus nek sawah ora. Yen kebon kurma neng Khoibar niku dene tak terangno nang mbak-mbak ngaji hadis. Duwe kebon neng Khoibar tiga wong kafir artinya kerjasama masalah dunia masalah dunia wong kafir itu oleh tiga wong kafir nek panen terus Kanjeng Nabi diteri bagiane utawa nanti pas sampai perang Hunain Kanjeng Nabi kekurangan senjata pesen nek wong kafir Mekah sing mlebu Islam nganggo bek jenenge bek muajal behariyah nganggo jaminan tapi kuwatir nek di ora digabrul kuwatir nek ora dibayar iki bek kuwi dol dinoku sing tempo aku tangi kok nek bar tak bayar artinya Rasulullah yo berjual beli dengan wong sing kafir wong non muslim niku kan dadi dalil dadi pedoman nek kerjasama dengan wong kafir itu oleh selama itu ora menyangkut akidah tapi nek menyangkut akidah tatakhiru bitonatan mintuhikum jangan jadikan wong kafir atau wong sing beda aliran itu sedulur jaba jero dadi kaya-kaya saking tolerane sampai engko nek usum yo aku yo tak melok nang Bujom nek usum Idul Fitri aku tak nang masjid temu ngoten niku arep ngoten niku gak oleh lha nek urusan dunya oleh urusan masalah maisha kehidupan niku oleh contohnya meneh Kanjeng Nabi niku budaya nganti sak sedone Mbah Abu Thalib pamane Mbah Abu Thalib sampai sedo iku cek kafir. Nah jan atine percaya tapi secara saya sik kafir, malah bisanan ambek pamane Sayyidina Ali dipundhut mantu oleh Sayyidah Fatimah. Ngoten niku dadi pedoman nek wong mek mantu anake wong kafir. Iku sing penting melok Islam ya oleh niku dicontoh dinuk sampai Wali Songo sing tau wong sejarah Mbah Sunan Ampel iku anake Mbah Sayyid Ibrahim Samarkand itu saiki melok Uzbekistan berarti
Debian Bukhari tanah Bukhara. Sunan Ampel saya nali rahmatullah itu garwane sing siji niku putrane Brawijaya cek wong Buddha wong kafir. Mereka Mbah Sunan Ampel niku bulike garwane Mbah Sunan Bro Kasmara Konti niku sing siji niku adine Ratu Dwarawati. Dwarawati jeneng wong wedok. Garwane Prabu Brawijaya kelima niku ana sing jenenge Dewi Dwarawati. Adike Mbak Yune iku dadi bulike Sunan Ampel. Dadi pas dakwah nek Majapahit akhire kepengen petuk bulike sehingga cerita terus diizini mergo bijaksana dakwahe diizini gawe pesantren nang Ampel. Terus dikawin ambek putri Majapahit, putrine Brawijaya V. Dikawin ambek putri Majapahit, singkat cerita ora tekan ambek putri Majapahit, sing Raden Patah niku anake Brawijaya V, anake wong kafir, wong Cek Buddha. Raden Patah aslinya jenenge Raden Hasan niku anake Brawijaya Kertabumi, Brawijaya terakhir. Nyantri ning gone Sunan Ampel terus dipek mantu kagungan putri jenenge Dewi Murtasimah niku anake Sunan Ampel dawuh bapak Raden Patah. Dadi anut ning Kanjeng Nabi Mbah Sunan Ampel niku mek mantu Raden Patah niku anake wong kafir tapi mlebu Islam sik nyantri sik ning Sunan Ampel. Terus dadi mantune. Lah jenenge mek mantu anake wong kafir. Sing penting ora mlebu Islam. Niku oleh. Lah nek sing wedok sing anake wong kafir niku enek sing olehno ora mlebu Islam lah apa tapi sing penting sesuai nek aturane nek ayate tapi sik dilapus. Sing penting iki wau nerangno tentang carane gaul wong kafir ing dalam masalah dunya niku oleh. Tapi aja pisan-pisan masalah agama, masalah jeroan itu dicampur aduk. Jadi amah nek ngoten. Cara adabe niku adab kalim ta'alim idza kunta fi qaumi wa sahibaka yarum wa la tashabil arda. Maka jama'arati nalika nasira kuwan ora kaum monggo ngancana nasira iku si kaum. Nek awake dhewe teman, nek awake dhewe rumah tani sik gampang kenyot. Niku nek teman leo kanca sing apik, lan sira aja sok ngancani ing wong kang asor. Aja ngancani wong sing lakone ra genah. Monggo sebagian soke sira serta kang asor. Awake dhewe meskipun ra melok, tapi wong bature para kecil-kecil ya dianggap para wong rusak-rusak. Nek ayat niki kowe rambu-rambu wong nek bergaul mbek wong kafir kena sing penting urusan dunya, bisnis utawa pekancan biasa. Aja nganti menyangkut masalah akidah. Masalah akidah itu ora kena dicampur aduk. Jadi lek ngamal wong kafir iku ora tujuane mergo dhek ora iman kok. Walakin min dunikum la ya'lunakum khabar. Wong-wong kafir iku ora leren-leren mengincar celah gawe kerusakan nang sira kabeh. Wong kafir terus sing dindo. Sing dindo iku wong kafir, wong sing ora iman. Nah, mung kadang kok ayat ngisore itu lebih spesifik, lebih jelas meneh. Kadang kala iku nek awake dhewe gelem mangan kok rodok mirip awakku iki. Seneng wong nginting-nginting golek jempole ngiceng benjute wong liya kok mirip aku kadang kala aku lho Mbak Sis bae ora ndir aku dhewe kadang kala maca Quran aku kan ora maknane lah sampeyan kan gak ora maknane ora rumangsa sindir Quran ora kadang kala kok mirip dapuranku iki layak lunakum khobala gak henti-henti mencari mengintai golek rusake wong liya, golek rusake kalian semua. Padahal sing diwanti iki wong Islam aja nganti kowe
enak ambek wong kafir. Nek kadang kala kok mau mirip ambek kelakuanku ngene iki. Waddu ma'anitum lagi. Padha arep-arep ma'anitum mengharap kehancuran, mengharap kerusakan. Iki rada mirip aku kadang kala. Bahasa orang ora manane. Lah manane nek terangno iki. Sing ngarep-arep kerusakane iki wong kafir lho. Pokoke wong sing musuh Islam. Tapi saiki kadang kala kan awake dhewe tanpa sadar. Aku arep-arep hancure tangga, hancure kanca iki ditelokno ora benjut buku omonganku. Iki kadang kala kan mirip dunia awake dhewe. Mbok ya. Waddu ma'anitum, jadi anitum ini hal yang berat, sakit, pedih bagi kalian. Mulai aku jaku Rasulullah nangsikum niku nyifati Rasulullah alaihi ma'anitum, berat di hati Rasulullah penderitaan kalian semua. Rasulullah sedih, nek kita semua sedih. Tapi wong-wong kafir ini sangat berharap, sangat berhasrat, sangat harap-harap nek iso budidaya supaya wong Islam itu benjut, rekoso, hancur lebur. Lah iki sifate wong kafir. Dinggono awake dhewe tanpa sengaja rada mirip-mirip arep-arep benjute kanca. Misale aku wedi perhatian. Wong itu berarti akeh mau mantel. Wah, kuat tenan. Ora benjut rejo ngono ya. Ngono iki kadang kala kan ngono. Awake dhewe. Kuwi misale lebih jelas mulai. Qad badatil bawda min afwahihim. Mulane dipengen aja ngalap bitona aja ndadekno ora kepercayaan iku mergo apa? Mergo wis tampak jelas. Wis ketok welo-welo indikasi iki tanda-tanda permusuhan sing metu saka cangkeme wong kafir utawa wong munafik mau. Dadi menduniku melu piye iso lebih universal, lebih luas, ora disebutno nek tafsir disebutno wong kafir lan munafik lan Yahudi. Tapi ayate wong sing sak liyane Islam kabeh. Jadi tanda-tanda permusuhane iku wis padha badak min afwahihim saka cangkeme saka omongane. Nang ngarep kok ya jauh. Wong ngurus metu ning jaba ning rombongane omongane wis besar mengone sak jeblake. Wa ma tukhfi sudurum akbar kuwi sing diomongno sing ning jero atine sing ra diomongno luwih biasa luwih meneh wong-wong kafir iki ora kene sing atine wis dasak nek atine iki nek cara nek sumpah serapah lek numpak lek karo hukum kodang iku dia tertumpes dan ngono dengan pelelekan ngono iku dadi akbar apa yang tersembunyi di hatinya itu lebih besar itu kafir dari kafir. Hanya kritik wong kafir itu sampai kalau tak kritik wong kafir wong dia orang kafir itu jamaah ngaji jamaah awali ngaji insyaallah ora lagi beda di pengertian awake dhewe ben gak ngono. Wa tabayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. Gusti Allah wis jelas piro-piro ayat wong nek tulus ngene wong nek munafik ngene. Mula dadekno catatan pengangen-angen supaya akalmu berfungsi, akalmu urip. Antum niki terus hai eling-eling antum ya sira kabeh. Antum eling-eling sira kabeh langsung ngono ya bener. Ulai eling-eling iku wong memang tuhibbuna padha seneng sira kabeh hum ing wong kafir. Wong kafir utawa wong munafik wis kena. Wala yuhibbuna lan ora padha seneng sapa wong kafir hum ing sira kabeh. Batu minuna lan padha percaya sira kabeh bil kitab kelawan kitab kuli ya sekabehane kitab. Wa yaqul nalikane ketemu sapa wong kafir. Wong kafir, wong munafik itu nek kene ya terus pokoke wong sing ra agama. Wong sira kabeh padha ngucap sapa wong kafir amanna iman sapa kita.
Bila kala lan nalikane sing nyepi bali sapa wong kafir antu mongko bodong deket utawa gigit alaikum ing atase sira kabeh al anami laing pira-pira pucuk driji nek tafsir disebut al atrofal asabiya minal waidi mergo minal waidi saking bergeten di mangkal saya keliwat dulu bergeten yang tafsir disebutnya syiddatil wadhabi lama yaruna min ijlafikum mangkel banget muring-muringnya ketika melihat kalian semua kita rukun min ijlafikum itu ngerti awal diri kita kompak itu orang kafir itu mangkel Kul dawuh sira Muhammad mutu padha mati sira kabeh diwikum kelawan gregetene kabeh utawa kelawan muring-muring kabeh innallaha satamana Gusti Allah iku alimun kang mudane mirsani bila disuduri kelawan wong kang duweni ati duweni ati nek terangane ngerti ya wong-wong sing gak oleh dadekno pitonah iku mergo apa wong-wong iku mbok senengi jane mbok senengi tenanan kok ibunahum wis seneng ya seneng tenanan mbok sayangi kaya dulur sinara ditenang tapi ngerti ya wong wala yuhibuna kuwi ora seneng asline mbek kowe kabeh ayat Al-Qur'an wonten dawuh dadi iki wanti-wanti ambek wong sing bermuka dua wong sing gak tuwos, wong sing lecet, munafik, kafir yang kira-kirane. Ora perlu seneng sing nemen-nemen njaba jero. Nanti masalah sing jeroan barang mbok critakno niku aja nganti. Latat tahiku pitona. Jadi iki diantarane wanti-wanti kula jenengan sedaya ora pinter ngomong tapi pinter meneng. Kok ora enak wong sing salah menang iki gak enak salah utawa cilaka mergo menang iki gak enak nek cilaka mergo omong blarah cilaka mergo menang jaga omongan iku gak enak tapi nek cilaka mergo keblasuk ngomong blarah wong-wong sing disebut mau sing kok seneng sakpol-pole iku wala yuhibunaku jane gak seneng mbek kowe senenge ora tulus golek ra iso Baik, waktu biru nabi kita kulli seliramu iman dan kitab Al-Quran, Taurat dan Injil. Wong Yahudi Nasrani itu orang percaya dengan Quranmu. Wa ila aku nek ketemu mbek kowe kabeh wong munafik wong Yahudi wong kafir iku nek petho munine yo amanah. Aku iman percaya mbek jenengan bahari. Wah jenengan nek jijos percaya dengan bayar Batawi dengan rumah sebut jamaah jos maka haji aku sungguh aku terus pengen melok tapi aku cek sibuk aja marahin tapi kok gak bareng waro ngomongannya sehingga liya kabeh nang kene disifati nganggo abdu alaikumul anamila minal wai karo ngono saking getene gigit jari niku deket-deket ora harus deket-deket tapi buket-buket kalau untune ngantek nyopot neng anu pucuk iki. Kita cerita oleh deket-deket ora jenengan jenenge ya maksud itu. Coba komen deket-deket ngomong tapi nek petok aman awak jos dengan iman kula. Niki bahasanya sampai sebegitu jelas tapi baru wis ngumpul balik neng suci ila sayatini miko ambek setan-setan bundale bijak merokok geget orang kemen terus aku tenang tak bengkolan pokoknya minal gue sokong muring-muring sing pol mana yang ngarepe ya mbak Robi aku iman boleh mau saya suka gendro ambek mau api nah no wah betul balai orang nggak tahu pamane katanya kita yang akhirnya yang gua tanya sampai dia Pak ini daerah sempat ada periksa gua mau yo seneng itu bawa cedai wong ayu wong pamane ngono
Mergo siddatil wada bae kan minal waidi saking sampai geget-geget abdu gigit jari. Wah, angkel sak bol-bole. Nek betul ya api ya. Wah, jos tenan. Bodoh. Nek apa-apa nek ya api. Kok barang wis metu ya apa nek iki ya terus udah tok. Anggere sing warung nang Tegundal. Iki cara bahasa kene ben udah dipahami ngono. Dadak ngono tenan yo tak rambut janji. Dadak ngono tenan misale. Insyaallah kan ono niate istilah tanah kabeh to. Krana Allah. Terus maksud ayat Kanjeng Nabi dirahmat Gusti Allah. Kul mutu bi wailikum. Wes monggo karuan. Apa didari apa wae serang karo wis dasare wis seneng ya wis gondelono getingem gondelono bendung gondelono getingem mbek aku Mas mutu mati yo dengan membawa muring-muring iki ya ndang muring sakotek meh cara basa kene ngono dan duwe kang rasane aku sakotek ora masalah mutu biwe sak modern ya perlu cara bahasane gak isi ngono wae dan niat modern sesuai dhewe lek mutu biwe ikum inna wa alimu bila sudur benar aku sok lamis sok api Gusti Allah mau pirsa isine atimu ya sore ini mendefinisikan lebih jelas malih wong-wong sing modern memang asline wong kafir wong munafik Yahudi terus pokoknya wong sing ora kenal percaya lah punya banyak wajah intam sas lamun tumiba utawa merkoleh lamun teko nah ini maknanya menyentuh dalam hati ini menyentuh pada dirimu intam sas lamun mengenali kumeng sira kabeh apa hasanatun nikmat utawa kesuksesan tawi banyak mana mencerna dengan utawa kebaikan utawa kesenangan tasuk monggo nyusahno apa kasanah apa kesenangan mau hum wong kafir mau nah, iki luwih spesifik lagi wa indusi lan lamun tumiba kumeng sira kabeh wong iman apa sayiatun kepahitan utawa keelekan utawa kesialan utawa kepedihan terserah jenengan maknane apa yafrahu mongko padha bunga-bunga sapa wong kafir biha kelawan sayiah iki ciri-cirine meneh iki wong kafir ora kaya dipatari nek kowe entuk kesuksesan kaya tidak terima oleh nikmat kebahagiaan tanggone lah tanggone mongko tasuhum nyusahno susah kata cara kene misale dagang iso buat 1 juta iki nek aku sesuai sifatku mau tasuhum susahku ra iso ngono iku berarti aku ya model memang mangkel ora iso karo basis panene itu 10 tahun tapi udah flase udah panen 10 tahun contoh bensin dijabahi suwe-suwe tenang ke 10 tahun untuk 10 tahun bapaknya aku mangkel aku rela tasuk hum nek aku sampai mangkel ngono berarti aku ya mlebu golongan yang berkene ngono iku wah gue panen semua kementus utang sak dulu di kebon-bonan panen semua pamer titeni kok bar juang mau ngakeli ngene. Pokoke mantap, antara tanggane oleh sukses bisa tuku motor mantap. Tak tenan. Nah kok iso tuku motor, nah tuku palung, nah tuku wis sebarang dina. Wah, iya ora betul. Yo ya ora gede kok iso sukses terus. Iki maknane cara bahasa kene ngoten. Tasuhum susah sakore. Angger kaya ngono iku awake dhewe. Berarti kalau nek ape ngono kuwi pas maca iki aku isin mau diwelehno disneni Quran jenenge Gusti Allah. Diapuran ndek ngono lek maksud pae sisi tak wae nikmat kowe ra kangelan kok geger nek ngono sin aku kalau aku jeneng isin. Berarti kalau ya betul nek wis istighfar ora manane.
ya alhamdulillah Gusti kula dhewe seneng muga iso keteri beras wah yang tamak meneh oh dungo apik tamak meneh dadi iki nerangno kelakuane wong elek mulane ngerti ayat ngerti makna iki kan nah awakku rada mirip iki ya terus isin yo ngapura Gusti Allah sithik ngapura wae mesti beku musibah kok capok wong kafir niku wong kafir rene sing terang wong kafir dadi besok dielang kodro nyindir aku nyemoni aku iki ayate bentuke ya ngono nek kita mendapat musibah utawa sial utawa kelangan duit kok kira kok jonger kowe rasakno kowe cocok kan omonganku dek aku muni piye ya ngono kok wong masih kok dadah dadi yafrahu biya bunga syukur senenge kawan keblok-keblok pamane ro tanggane dhuwur wawahe dintekno tikus keblok-keblok aku gak bisa gak aku sedih nek to terang keblok-keblok ora percaya takokno ambek sing tau tak jak dakon pribadi tau aku ora rela tonggo dulur iku kena musibah tapi sapa yang bisa negari nek wis jatahe yafrahu biha nek kita mendapat musibah wong kafir keblok-keblok seneng bunga-bunga jadi malah ngobrol syukur rasane iki tandane aku ora percaya wae yafrahu biha terus Kanjeng Nabi direh-reh oleh Gusti Allah wa inna syiru wa tattaqu Kanjeng Nabi lan para sahabate para umat sing iman direh-reh nek duwe tangga kanca sing model daglekane ngono kuwi piye awake dhewe kon sabar nek sliramu sabar lan tetep takwane Gusti Allah takwa iki ngati-ati sing dimaksud nek kowe belum sabar lan ngati-ati wadadaku hati-hati ya terpancing bisa ora biro iso dungane elek ora terus keten dungane elek dengan rezeki Gusti Allah wong elek ora pramali ngono ya dungo elek kok yo tukang gawe nasib wae anggere awake dhewe lakone apik ora maksiat ora duraka ora kuat yang dua kobek pamboke, dua kobek gurune, dua kobek Gusti Allah ya kuat. Anggere dhewe sadar lan hati-hati, mongko la yadurrukum kaiduhum syai'a. La yadurru mongko ora bahayani kum ing sira kabeh apa kaiduhum mereka dayane wong kafir. Syai'an ing siji-siji apa wae nek kowe sabar lan tetep ngati-ati ora terpancing wong pelaku-pelaku wong sembrono wong ngamuk wong muring-muring kan iki dijeleke malas kufrate minan kaya mlaku nang bibir jurang apa badhe terpancing ben kaya nang bibir jurang neraka sing ngisore geni ora usah dino aja terpancing wacat kaku tataku ring iki manane hati-hati hati-hati juga di mana Gusti Allah ojo nganti kenggok mutu-mutu liyane Gusti Allah. Nah wae dhewe gelem takwa lan tansah sabar layatu hukum kaitu saya ora ngapuk. Dhek wani yo omong tok nang jowo cemang-cemong ceplak-ceplok ya mengablak omongan tok. Layatu hukum kaitu saya. Ora ngaruh ora bayani eko doyone nang sliramu sayan apa wae nek perlu dhek gawe guna-guna wae kayak ngelak ora usah wedi ora apa wedi tapi guna-guna sikir kayak pengen ya durung gawe dulu sayan wong ora usah wedi setan diwedeni setan lagi sapa ora usah diwedeni nek setan sekti yo awake dhewe ditekeki jujur nek do mati ditekeki yo mbak nek wong luar kono sing ditekek mati tek setan kan enak. Setan isone jere mangkel tok tapi ora sapa ora sapa. Mangkel kowe wong ibadah ki wong ngaji ya ditekek. Berarti setan nang kene enake kok tak jigo sapa. Mulane rasa wedi. Layani tungke dulu saya. Ora sawet setan wae dhewe wis rupane kuwi setan masalah iki. Ya jeneng tuwa elek ya yo. Wae setan ora apa jadi setan.
Nah tahu setan musuhnya kan wong lemah. Nah iso apa-apa ditekeki ya, jadi salah ya tau ditekeki. Wajib salah ya ditekeki ya dijogokno. Berarti ra apa-apa setan. Mula ora usah wedi. Nek dulu ya ora wedi, ora tau ana dicucuk dulu ora tau. Enek-enek film tok. Dicucuk pocong ya ana. Ana enek sinetron tok iku lho, ora usah wedi. Ditekek ora dicakar nang kuntilanak ora tau enek. Nenek kok kon rene kon tekak kabeh saya setan ora enek mulane rasa wedi anggere takwa lan sabar la ya dulukum kaiduhum syai'a ora ngaruh rekodo yone wong kabeh iku sayan siji apa wae lawa sakamane Gusti Allah bima kelawan barang ya maluna iki enek sing ditulis anggota neng jalalain nenek yang goyak nenek Quran goyak lo jadi coret jenenge itu qari'ah sab'ah intam saskum ya nenek sing nggoyak nenek jadi coret neng sing gawe tafsir pengarang iki ahli qari'ah sab'ah kabeh sing ngarang tafsir wis qari'ah sab'ah kabeh qari'ah sab'ah kuwi qari'ah nurut wajah imam itu Imam itu duwe murid loro-loro dadi 14 wajah. Jadi tahu iki sing diwaca wong sak donya sing masyhur iku qari'ah Imam Asim ala riwayati Hafiz. Imam Asim niku duwe murid loro, Imam Hafiz lan Imam Qalun sing diwaca wong sak donya sing akeh iku riwayate Imam Hafiz. Nah, niki sing nganggo ya anggota niki riwayate sing anggota riwayate Qalun. Jadi umpamane ana tulisan sing video Quran aja dicoret. Iku mergo kita ya letak nang sisa witrano sapi apa ini. Sapuri asap makarone. Satemene Gusti Allah bima kelawan barang yang malu kang padha nglakoni sapa wong kafir. Nek tak malu kang padha nglakoni sapa sira kabeh wong kang iman iku muhitun ngliputi nek makna dhisik ngliputi niku nek manut beliau maha mengetahui segalanya maha ngdeni amal sithik ya pirsa akeh ya pirsa maksiat sithik ya pirsa maksiat akeh ya pirsa nunjuk ngapura ya di ngapura coba ganti nglakoni dosa malah cekeklekan padha karo isin-isin Gusti Allah. Kata si Nabi ini al-mustawfiru bil-lisani al-musirru bil-dambi al-musirru bil-ma'asi kal-mustahsi'i li-rabbi wong sing istighfar nganggo lambe nanging terus-menerus nglakoni dosa iku kal-mustahsi'i li-rabbi kaya ngeceng keguyune pangerane mulane. Nah kita bar kok nek wis ngawur kadang muga nglakoni dosa nek istighfar niat kapok nyata sing kapok dene bar ngawur bakure katut neh ya ngapura sing penting ora jarak izin wingi Gusti Allah. Gusti Allah bima malu namuhit maha mirsani kabeh dosa lan lakon apik ora ana sing kliwatan saka pengawasane Gusti Allah. Wis iki ayat ini sore benci itu perang berapa dan melakukan tiba atau sekali semacam itu bermanfaat bismillahirrahmanirrahim bismillah alhamdulillah iya kena audio Subhanaka la ilaha illa anta subhanaka anta alimul hakim subhanallah bihamdihi subhanallah alazim subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih wa midada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim wa la yasuqu khairan illa Allah bismillahirrahmanirrahim wa la yasuqu su'a illa Allah bismillahirrahmanirrahim wa ma kana min ni'matin fa min Allah bismillahirrahmanirrahim la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim
Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaymin ya Salam ya Dzal Jalali ya Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Alim ya Wali ya Hamid ya Raqib ya Wadud Dzul Asri Majid Mu'amil ma yurid halaha ma yaqa'alika Allah nashhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la tad'ana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la maridan illa shafaitahu wa la dhallan illa hadaitahu wa la ayuban illa satamtahu wa la hajatan hiya laka ridwan min hawajid dunya wal akhirati illa qadaytahu ya Allah Allahumma ja'alna awlatana dalam milana wa ghadiyatana al-ilmi wal-khairi wal-taqwa wal-quran wal-istiqamah wassalamu ala taj'alna wa iyahum al-syarri wa-dhurri wa-dhulmi wal-fitan هذا دعاؤنا واستجب لنا كما وعدتنا انك لا تخلف الميعاد اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم اجعل هذا البناء بناء مباركا نافعا ظاهرا وباطنا دنيا واخرى واجعل هذا البناء وسيله لنا من بركات رحمتك يا الله يا رب العالمين اللهم اجعل لنا عجائب قدرتك بمن ظلمنا ورد ما لنا الى انفسهم يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.